Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning student. Sugeng enjing laras soleh lan soleha kelas tunggal SD Ihsaniyah Gajah Mada, sekolahnya para juara. How are you today? Kepriye kabarmu dinten iki? Mudah-mudahan laras soleh lan solehat ing dalem diparing kecerdasan, kesehatan. Amin. We will study bahasa Jawa about suarane kewan, barang lan alam. Nah, saiki guru arep sinau bahasa Jawa bab suarane kewan, barang lan alam. Laras soleh lan soleha ingkang sampun gedhe buku LKS Bahasa Jawa, monggo dibuka halaman kali. Ya, halaman kali. A. Bedakake lan nirokake suara kewan. Tulodo contone. Sapi, suara sapi mau. Nah, suara harimau au. Suara tekek. Suarane ayam babon. Ya. Halaman 3. Petok. Nah, suarane bebek. Nah, suara ayam jago. Kukuruyuk. Nah, suarane wedhus. Mbek. Nah, suarane curut. Nah, cip. Suarane tawon. Lah saiki ingkang B. Ngirakake suarane barang. Ya. Suarane tepuk tangan. Prok. Nah. Suarane kaleng, ya. Suarane tembakan ding. Nah. Suarane mercon dor. Suarane sepur des. Nah. Suarane jam, ya, ini ada jam ya. Suarane tik. Nah. Jadi suarane bel, ya. Suarane banyu kran. Tes. Suarane gong. Gung. Nah, saiki laras soleha indalem guru maringi tugas dibuka halaman 5, halaman gangsal ya. Tugasnya tulisan kepriye suarane barang, suarane kewan, lan suarane benda barang ya, alam. Ya. Nomor setunggal ngantos 8. Ditulis di titik-titik. Ya. Ini gambar apa suarane ya? Ini gambar apa suarane? Kertas disuwek, suarane bebek ya. Ini ada suara ayam babon, suaranya gimana? Ditulis nganggo huruf ya. Sakit nggih? Langsung ditulis ingkang pun
Gada langsung ditulis, Kampung Sampun Gada LKS langsung ditulis di buku LKS jawabanipun. Menawi dereng gada, dereng tumbas, saged ditulis ing buku tulis bahasa Jawa jawabanipun mawon, nggih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Titipan menyimpan laptop. Dandut.